Mur, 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 mur. Nah, iki ya. Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki jenenge apa? Gembidi mak, kula ngertos nek sing kados kaya gedhe brogah-brogah niku kuwi Nah, iki jenenge polo. kependem. Nek kok polo gemandul kaya to Walo. Terus apane ya mak? lho pelajaran kowe jare permesake pinter lho. Basa Jawa. Polo kependem kaya to. Kembiri, lenyok, uwi, telo. Uwi, sitales. Kalau kemandul anu apa? Klopo. Klopo, pelem. Oh, tadi ku kalau kemandul termasuk ki buahe, Mak. Termasuk ngoten niku. Teh kok ibu saya kok tiba padha kleru. Oh, kowe mbakku kan yo rada pinter kowe. 11 12. Akeh aku sithik. Ngono. Apa ki sing jenenge polo kependem iki? Jenenge ya kaya kuwi mau. Kuwi jenenge Ki kembali ki. wah iki nek kaya nang pasar Mbak Inu tuku mesti sak bungkus. Nggih. Pak em tak sarapan ngono kuwi ben gak marai. Piye? Iya ben marai kuat. Iku marai curek. Mecucu apa? Nah, sedangkan nek godhog tak ceritani. Iki nek godhog kudune garis-garis gini. Disret-sret dadi ben merkok. Iki ki enek trike, ora anggere dicemplung-ngeplung ora. Terus jadi ngenek-ngenekno. Wis ben gemandul ngene dicemplung ora sambok preteli. Arep tak predali mak. Lho ya gedang bareng iki ora usah dipreteli. Kayak pedidel. Carane gedang iki yo ngono mau ngono mau. Dadi njipuk tes sitok. Nggih ngono. Wes ngono. Nek bakul dipreteli dibunteli. Engko Biasane malah disigar piring mak biasane malah. Nek gede-gede ngoten niku. Iki wes darane ape anu jalan-jalan. Jalan-jalan. Ibu bar quality time. Iki jarekan. Alah belum aku ape anu lari-lari membakar kalori. gunung. Gunung yang ada di perut. Ya. Aku apa iki golek alat, Mbak, koyo sepeda ngono kuwi. Nandi nek tuku. Aku ora nenggok TikTok iku lho, mok 1.250.000 sepeda. Tapi di tempat. Tapi membakar gunung yang ada di perut. Gunungku, nek gunung iki gak iso. Tetap penonjol. Loh, Pak, Mbak Rene, Mbak. Syuting aku. Rene ya. Mbak Bur. Ide. Sesa, Rene. Syuting Pakmu. Sik, tak duduhi. Hai. Pak ajeng lari-lari teng pundi? Tenan pora. Sehat sih. Niki nganu, Mak, jenengan konconi ae kan niki anu preinan Kene, utangnya. Tos. Otone padha gudine. Ya Allah. Sok. Alay. Sepatu itu Wis to Pak sepatu kok sak enak. pasti ke jodoh itu ya ini orang rata tinggi 4 terus ya Mae pripun? Dek koyo ngono piye, Mbak? Kok bar moyo mblung. kami Iki prai iki ya tetep olahraga. Ora kabeh nang omahe Guys ya aku. kata anyar kebun teh Kula ajeng ngoten nih. Kita kok gak tau roh. Kak, lu nek tukokno ya tiba nambah yatiman. Laras engko ya tak tukok. Aku gak susah, Mbak. Tukokno ra gelem gak bingung aku. Soale kemu lho, aku ora duwe olah. Kok gak gelem tak tukokno sandal apik. Kanganku nyah kan pek. Tukokno mbah.
Bodoh-bodoh aku tak tukokno. Iki ya mon randu zaman kae. Tak Erpin tukokno moh. Wes Mbak, bisa. Ya, kena kamu. Terus ya, jalan numpak pintar kayak menungso. Peteng mak. Bisa. Oh, apa dedek nopo aku kok mbok sopene. Artis papan. Sesuk tak jak lancar ngar sesuk. Besok ngejak ngelancar kayak. Ya. Ya paling ngomongnya jam 7 kuwi molor ya kok. Dari dijemput aku ke anu. Ora dijemput ra sida, nek wis bingung aku ki ora bingung gak dadi wong iki. Pokoke angger wong ngejak megawe berarti ki nek wong kuwi mau ya wis gak sida. Ora usah susah bingung, ora usah. Iku berarti ora rezekine. Gak dijak beneran ngono ae. Ora kalong dhuwitku. Kan Mas, apa ki jenenge? Selfie ditinggal ambek cacah. Wes rasa repot. Budal. Lah budal aku tak teruk turu. Wes apa hewane wong di dhuwit untuk arisan kuwi yo kok kudu metu ae ya. Hewane ki Ya omak lah cekel dhuwit rong dino. Iki urungane rong dino malah gek sedino diinge. karo piro jajan. Sik Mbak Nur. Hewane iki tok. Iki anu 180 karek piro bisa. Aku nek sipir nyedak lek damis ngono dilalatas lek damis cedak lek utangi dhuwit nek atiku kebuka ya bakaran iki kok kelendang. Wong aku ki ra iso nang. Mulane kayak tukang gawa dhuwit kira apa ta? Kene apa Pak? Iki nganu iki. Iki masuk nangis-nangis nang ngarepe make masuk iki. Si, ro, lu, pat, mo, 6, 7, 8, 9, 10 kena apa? Aku ora nggo dhuwit yo ngono mau. 1, 2, 3, 4, 5. Ayo, kok kalong akeh men? Ndek 180 apa digemblengno 200 ya mak dingi 17 nggih ampun e. Ndek kok 180. Berarti kalong piro iki? Tuturane jenengan 170 apa 1.700.000. 1.700, duitku 100 dikeki Pak kae le, gak 180. 1.800.000. Iya, ya 180. 1, 2, 3, 4, 5. Atekmu 500 ya, Mak. Jenengan tembah sapa ae ndek bengi nek 300 men. Kok goreng tok. Soalnya 300. Terus Nur, Permainane rapah pinten? ini Pacaran kayak 300. Terus Lah kok metune bodol Pak. Lah ngono lho. Tak kandhani gak percaya ngger kowe urip pemilu. Kandhani lho iki lho turane kandhani kok. Oh. Wis 50 len tak waplek misan ora. Ku masuk hitungan dhuwit kuwi, Mak. Bisa lah. 1, 2, 3, 4. Lho, aku ketok ngene tapi tak hitung. 40. 40. Cotok iku. Dan iki ndak Lah, heeh. ya roh dhewe lah. Wong iki metu sak metu mesti nganggo modal, ora Nggih. dijablok dhewe, ora Nggih. satu dhewe. Nah, engko nek enek wong lek dame utang duwike, nek eneng duwike iki kowe nangis-nangis, yo ndang nangis aku gak piye. Ada. Aku pengen cekelan duit kok. Ojo kowe tok ae kowe nangis mbok nang ngarepku. Dadak kowe nang kono Guyu-guyu. guyu damput kowe. Kenek apa ora kowe? Kenek aku wong kuwi ojo anu sok kaya. Aku cundek kae mulai perawan cekelan tas. Tas kene. Tas sing dodol ya Pak yo. Cekelane tas. Ya cekelane yo tas. Nek bengi sing nganggo tas Pak e. Iya, itu arisan guys. Iki apa? Jam yang nek cok ora turu piye jangan. Kula ngelilir, Pak. Iya ndelok. Nggih. Padha koyo aku. Olahraga dhisik ya. Engko nek olahraga ora usah mangan, tak godhogno kae lho. Wong uripe kudu duwe lakat. Pindik-pindik entek 350. Mangan pola pendem ger kaya ragi. Umure beda lho kudune ngono, umur-umur sakmono ki
harus dijaga pola makan. Aja anggar wetenge kenceng. Mulane aku tak mau mangan. Tuku sego goreng mangan telale itu aku mau. Asam. Yo jaga pola makan itu pola makan. Jaga pola makan. Ayo ngono dadi wong urip iki. Engko baringku terus engko. Mengke sonten renang, walah olahraga tok. Renang niku nggih olahraga lho, Mak. Renang. Gampang kok sing siji dialami pikir kongkon. Kok biasane kaken Acara ngene. Iya, iya. Batal kabeh. Batal. Dan percaya ya. Wong ki akhir usahaku kakean acara batal wis toh. Aku ku ora seneng mulane kakean acara. Budal strat. Butai budal, butai ora, budal ayo, budal. Tapi nek wis ora duwe acara mbok kon budal, emoh. tapi nek umpamane mengke nggih cara menor apa keselen, Mak. Benjing kan ajeng. Gak sesuk gak renang. Sesuk ape renang, aku sesuk. Lah ya maksudnya nek mengke sonten renang nggih. Ditutupi Keselen. pemirsa, jadi nang kene lho nang kene. Lah kare ya. Nggih. Wong kan acarane wong akeh. Ambek cacah. Paut. Kon iki sing enom. Maksud iki sing enom iki ngene lho, Pak. Ancam pati anu kabeh rata-rata seneng Jalan-jalan. wis seneng keluyuran. Baut ngono lho, Pak. Maksud iki. Seneng apa nek acang lor kalau iki yo ngono. Nek sing iki kene gak wong tak tuwa adem ayem kakean iki sing. Oh cah nom-nom tok marai. Itu aku dhewe. Nggih. Dadi aku ya. Heeh. Ngono. Lah langge iki ya, Pak ya. Di kancanan. Sing paut niku kaya sosialita, Pak. Roh cara menawa anune tangkene nang kene niku ngertos. Lah ya seneng keluyuran. Nggih, sosialita. Ngluyur klondek apaan kok Maksudnya sini kan- seneng keluyuran, omongan iki lho gemah ripat. Paling niku lho, Mak, termasuk arisan ngoten niku lho paling, Mak. Arisan kok ngluyur, ubengan desa cepu wae ora kabeh kok muni keluyuran. Kakean acara. Ih, acara-acara. So, ulan ngarep tenggene make lho. Sesuk malah nggonku kok malah kok. Iki yo golekno tukang jagal. Masak. Kiri-kiri opo. Ngene ku anu mengke jadwale didelok lho, Mak, anune besar mboten, ndumpyuk besar mboten hari ini. Tanggal 10 aku nek. Lah ya mengke di anu lah. Tanggal 10 biasa kok. Arisan. Lah aku pas bener duwe anu lah. Nah, engko kontene ya gak kaya nek dhewe. Duwe daging. Nggih, maksudnya nek anu. Sing besar iki Bang botone. Lah nggih. Lah ya dereng di anu. Besare tanggalan umum tanggal pinten? Oh, Mak, tanggal 6 lah niku tanggal 10. Sik nganu. Yo sang. Kekno bakso. Tanggal 6 dinane apa? Oke, nek bakso anu sing ngene bakso. Semat kene terus wis Selasa. Yo, Terus bakso koyo sukun ora enak. Walah resepe niku, Mak. Yo kok sarane. Minta apa iki ya? Jadi apa lari-lari nek numpak motor. Aku kok so gumun aku. Suka ketupak. Nggih, Mak, sapa sing gak seneng ya, Mak? Tak nandi nek matane kumbrak-kumbruk loro ae nek matane pegel. Metu sak metu dadi pikiran ya, Mak, nek ngoten niku. Lah nek ngene iki nek digonjeki mbok tukaran niku kadung numpak motor kuwi tukaran. Heeh. Ngono ki aku iso numpak niku ya seneng bar-bar. Nggih. Tamat. Aman. Mbah Mat Angon. Wedhuse kae, guys. Wedhuse Mbah Mat. Terus Mbak Mati rupane ya lawan bayi. Guys.
Parine sapi Pak delok Pak. Parine sedikit. Itu. Parine apik. Iki nek metu nang ndi ya Pak ya terusan. Ya Allah, ngontane bingung iki kan. Metune. Ya Allah. Enak dalan gede apa ora iki? Hubung-hubungan guys. Dadi ini. Di sawah ya ora kok nek iki ya Pak. Karuan, nggon perairan, metu banyune terus. Nek nggak merah tuh sawah itu menjagakan air dari dhuwur. Yo wes nek dhuwur enek banyune yo ora enek. Lah nek iki ono pengairan. Oh, banyune akeh dadi panen terus bisa ping bolak-balik. Nek iki ora iso sawah merah kuwi. Sawah merah ya terus seneng yo go ora. Beda aku ku sawah nek ora nek banyunane. Guys, Pak Jabe apik olahraga. Pemanasannya ojo langsung lari. Iki gak sandalan nek dames, guys. Lah. Ora. Tuwek-tuwek kok bagus. Nggih. Ben olahraga guys, iki nek gak tak gembyaki ngene marake aku ya sekolah sangger. Ben sok ben iso tutuk ngantek tuwek ngono kok kan. Iso. Ayo, Pak. Kayak kintal nih ya. Kerak keh. Lah ku ndek mbok warai. Sepedaan gak kuat niku. Oh, naik Baranti. Lah jare sing sakit kae? Lah iki suara kan. Mari, Lek. Mari. Stroke ya? Iya. Piye mbok tambakno nang ndi? Dipijeti ngono ae. Nang ndi? Pijeti cah nggonku kono ae. Solikin ki angel iki. Soalnya kita Kae apa nem tanganem sing ndi? yo gak biasa wes. Oh, gak maune sing ndi sisih ndi? Ane yo nek ora kuwi piye ngono lho. Siram liyer apa ora? Iya. Iya, ya kru solikin iki cek bliyer ae iki. Piye? Ngombe apa obatnya? Obat tensi. Obat tensi? Enggak. Obat anu lho. Tensi. Tensi apa? Iya saku tensi ya. Tensi setrek parek. Hati sehat iki. Ruwet iki. Situ ya saiki sehat nak lek pisan. Ya. Iki balane nek nom jaman dokar kae. Ane iki. Oh, anake Baranti sing. Lah ya kejarene mune. Anake Ranti ki ya lara muni ngono. Wah. Iki sehat iki. Ya syukur kan. Ya jajal iki lho. Lah jago sepeda kene apa? Gak kuat ae, Kang. Wah. Iki karo nyilikno weteng iki kira. Wong iki Mulai kok bawa mulai ya pokok balik ya balik. Oh. Ini jalan kene kene. heeh. Wetenge kudu kendel. Ayo. Oh, nah. Muter-muter ngene iki. Iya muter ngono. Karo lari-lari guys ya. Karo anune Pak Jablek iki. Aku yang lari-lari.
Heh? Insya Allah sok tahun ngarep nek awake ge siap ayo berangkat ning tanah suci kena Mekah Madinah nek. Ya, Amin. sok tahun ngarep. Insya Allah paling sehat. Ya jalannya itu memang ini dilatih kau sidik ini. Latihan guys. Ndak nemu kah yo mlayune yo ngono, Pak. Ya biasa. Nek sae yo Yo mlayu. wae sing ayu wis ora. Makane Piye? bolak-balik. Tujuh putaran tapi wadur. Aduh, kene ndi pane? Yo. Yo ratan kene. Kene palangan mong paling. Oh, lah palangan. Kene palangan. Ping? Pitu. Pitu. Gak jatuh. Nah nek lon-lon aja mlayu ae lho mlayu ae yo kesel ya, Pak. Yo keramikan juga nih. Ya ambek bature angger gandengan lon-lon. Sini Pak Puji waktu sing mantune gene mangan bareng. Dijakane yo. Gandengan mah tak gandengan kok nyantuk itu. Lah iya angger gandengan ini bareng. Gandengan itu sing wedok. Aku ki sing penting Rafan dhisik lho, Pak. Niati tapi insya Allah tahunnya kan lebih pinter, bakal lebih pinter. Iya muga-muga ae. Titip-titip Mbak ini. Ya muga-muga Rafa yo wis luwih pinter ngger aku ki. Anak iki ngger Sam, tuwek kan mulo anak aku Sam. Pokoke anak iki sing penting ki nyaman uga dadi pikiran iki aku wis seneng. Ono Pak, pinten? Melayu Melayu mrikine gak sampe kendung ten. Lah kerupuk ndi? Kerupukku tak tinggal ning merah. Guayane kok saiki kok walah kemajuan. Kemajuan jere, guys. Toko kerupuk kemajuan. Kemajuan kok makku mundur ya yo ndak ndene iso. Jogging. Ayo ndek pian antara mapetan sandal jinjit ngarep ndi ya. Ya ndek pet ayo ngeplak kanggo sandal jinjit ngarep. Jungkel malah. Mbak anak putu. Pijat dodol. Wis ora pensiun. Enak urip pemesan. Tak sopan nang ngarep nang berdua. Heeh. Dia bolok ya. Des. Ayo nang. Oh, jan tenan pokoke. Bola lawas saiki ndekne sukses ra ngajak delok mlayu dhewe. Delok nggonane saduk aku marang. Delok nggonanku saduk. Ayo. Pak. Hmm. Anggere esuk kerupuke. Anu Pak, ndek biyen nandar ape ndek biyen ndekne ora ngevlog. Ayo Pok ngevlog nganggo sandal cincin ngarep terus ape nganggo rembiaan ngono ndekne urung dilakoni. Ayo ndang, tak request ngono sok. Ndang golek request sandal cincin ngarep. Yo pesen sampean men muni ngono kok urang pas urung sukses. Ora eneng kok. Pas aku ki mau sapa tak ingeti kok kono. Sapa jeneng kule? Endang Roro Jombrang. Bolo pasat. Pasar. Iya, saiki mah tok tengok. Lah kerupuk. Wis piye lah cocok tak kene. Saiki ninggal itu. Persebune ya. Rondo ya iki berarti. Jadi Rondo guys. Terak lah. Menikmati masa tua wae. Iya, wis juga anak putu ya Allah. Emang enak itu kado kabeh. Kok kacitan kok. Lah iku mau? Lah iya kuwi pas pulang lebaran banyak Pak. Keluarga ya. Iya lah moto ku tego ya Pak. Ndek kan yo mbek aku Pak ya duwi aku ndek nangger dodol keruntelan. Angger turun kalau nggih berdodol pengingisan ngono kuwi. Ya impiannya tercapai Pak. Alhamdulillah ya Allah. Anak terbang. Pokoknya Urip. Pesan Pak ya. Iya, sih biasanya kan kasarnya koyongan golek-golek. Ya biyen yo cukup. Lah ya. Cuma Koyongan sekarang- juga ning pasar gitu gak pola ya gak anu. Ora mangan. Ya, alhamdulillah. Aku di Seneng terminal. Pak duwe kanca sukses. Aku nang terminal golek-golek. Lho jenengan yang Ngecek, Cek. ngecek. berarti kenal Pak Dul? Dul, Dul ngalit. Tapi ben dul. gitu kan cek. Ngangkat. Langkah kenal. Yo kenal ae kabeh.
Anam kok wayu ngene kok. Kok jiji yo wayu sing sijine Lho, wayu. iya. Kok ono ndek. Iya, Nduk. Iya, Nduk, mbok embal aku, Nduk. Foto sa. Mosek oh. Iya, Sa. Ki manggon ngendi ya, Sa? Iki Eva iki. Pak, di Jakarta, Nduk. Nggih. Teng. Oh, di Jakarta ki. Foto bareng. Wis kesel? Tunggu. Mayu terus di. Ini lho, Pak, ndak ngerti gak penak aku. Nek dingkul ki yo Pak padha ya. Aku dingkul ki yo wis rondok. Tapi ora patek. Nek dienggo gebrakan yo koyo brenjel. Mare umur mau 50, guys. Aduh ya Allah umurku wis. Ya Allah Pak, umurku ora kok 50 tahun ya Pak. Ya Allah Gusti. Yo muka-muka bareng umur panjang sih. Ya, bisa umur panjang tapi umur sing iso migunani ngono ya. Ya ngurusi bojo, ngurusi anak migunani ki ngono. Migunani apa? Ya, Nah, bermanfaat kanggo wong. kanggo wong iki kaya apa ngono. Kaya apa? Kok muni ngono ki wis sepiro padahal urung ana apa-apane. Lah ya rong sepiro muni ngono ki kok gak penak.